Gak ono bosen-bosene ambek menu siji iki. Embuh ya apa anjene enak rek. Pertama siapno tongkol, aku gawe siji sing ukurane sedeng. Lanjut iwak pindang tongkole iku dikethoki kaya ngene iki. Nek pean males ngethoki iso kok nang pasar iku njaluk kethok ngombe sing dodol. Lanjut iwak tongkol iku digoreng sampai warna kecoklatan kaya ngene. Nah iki mergo aku males goreng tahu dhewe tuku tahu pong isi 10 ku mau ya dikethoki. Lanjut siapno bumbu-bumbu sing tak terus nang video. Bumbu iku mau digodhog sampai empuk, nek wis mari dicop kasar-kasar terus ditumis ya rek. Mergo bumbune wis mari digodhog dadi numise gak patek suwi-suwi ya wis wangi rek. Mari ngono tambahno uyah mbek sembarang pinter pas tahu ponge dicemplungno. Lanjut tambahno kuah santen guys sak liter ae. Mari ngono diaduk sampai rata, dimasak sampai mokal-mokal. Terakhir iwak tongkol dicemplungno. Mari ngono tambahno tomat ambek godhong bawang cek nek tambah seger mbek sewet dimasak sampai tanek wis siap disajikno. Tongkol tahu kuah santen sing super sedep banget siap disajikno. Langsung ae pindahno nang piring saji, aja lali ditambahi bawang